kudu bali. Bali pripun? Urung oleh gawe bali. Wektu dina iki aku dadi dutaning pukulun jagat Girimati. Suka keterangan marang kowe supaya kowe bali. Kurangno sediamu nggoyong pelem pertangga jiwa. Supaya sinipi jojobang mawingo wingis tekad-tekadang sak urip sepisan mati ya bakale sepisan. Bagong duwe niat dumeh wong cilik oleh dintente. Dumeh wong cilik oleh dingel-ngel. Dewa kaya padha le menungsa ming derajate luwih dhuwur. Arep ngaco karo Bagong amuk kayangan Suralaya. Kowe lah dalah. Wani marang wewenanging Jawata. Kene merganing patimu. Lah dalah. Wani karo aku mamah dawir tali kamu kowe. Keparat. Waduh. Ya. Apa cari? Waduh. Mbah, sembrono. Ayo, tanding karo Elias Pikal. Wah, wah. Wah. What? Ayo, kowe. Wah. Wah, kowe. Banyak. What? Yay. What? Banyak. Mati dia. Petruk kantong bulu. Bagong kon ngetok. Tugeli gulune. Petruk Gareng Bagong niku sebaya mukti sebaya pati. Wis ora bakal kula lila ngerti larane Bagong. Kosok baline. Bagong Gareng niku ngerti kula lara ya ora seneng. Wis sampe ngarep nglarani karo Bagong ayo Petruk dilarani wis iki. Kendarat dening aku tak kenjangi sak gendengmu regane ati.